Engko sing sebelah kono iku senterno. Iki soalnya temboke gak senter. Kok ditinggal sih? Ayo, kono yo. Sip. Wah, aku gak kena ini iki, Jus. Oh, iku kena. Ah. Ya opo arek tadi senter-senteran iku blaen. Woi, kok tadi senter-senteran ngene rek duduk ngono. Kok dadak senter-senteran iki lho ya opo? Mau nyenter iki pate. Loh. Ya maksudnya duduk senter iku kon jare paham, Bu. Paham aku jenenge center tapi kok center Pak iku mau. Gawe iki. Iki jenenge siku. Mang jare paham. Flex rosok siku ku sing ngene. Sekut. Tutup iki, ae be. Loh, katanya nanti kon iki. San wong lanang. Cari ngopi, tadi malah nang rono kon iki opo sih? Ya wis. Panggilan. Oke, siap. Balik aku. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, tadi kesuwen. Oh, ayo mulai wis. Yo. Oh, ngomong jak ngopi tadi ngomong tok ae garaimu tuh ilang ae. Ayo mulai wis, mulai. Oh. Adem merek mari udan sepi temen maneh perumahan iki. RT iki yo ngono. Mbok golekno bareng ta keamanan iki polwan-polwan kan sip ambek polantas. Loh, Cak Ilmi. Blete ae. Nang ndi? Sik, kate golek udara segar aku Cak Ilmi. Ayo guys, ya. Isik talaga sae. Mundur. Jana senior sing gonceng. Oh ngono to. Heeh. Ngantuk aku yo. Iya. Oke. Rutene kan sing ero sing senior ta lah. Oke, siap. Gas. Gas tok ae kula delokan pager iku. Apa, Cak? Kok aku Walah. kena meneh ambek RT. Bekon aku, Cak. Ayo ndang. Oke. Wah, seneni pipi Mimi kok. Enggak ro mimimu kok bajul. Duh, cek pahit rek. Ya opo mimi manggawekno iki. Nah. Kang hitung sik. Patine piro iki proyek iki? Iki sakmene emang pengeluarane kayak bahan iki, kayak besi, tuku grendo. Oh ya wis cukup lah. Berarti gua tak omong Pak Rino sakmene. Yo. Duh, manuk ini kutang ya turu kabeh tapi ya wis bengi aja nih. Aduh, coba telepon nek. Halo iki. Wah, Pak, Pak, positif iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng di sampean, Pak? Iki ngutang manuk, Pak. Oh, sampean sama rapat nang omah saiki. Iso, heeh. Iki bayaran sampean iki lho. Oh, iya. Dan tak kekno wis aku cek gak ono tanggungan. Bener. Santai nang omah sampean wis. Nang mrene yo tak sediani kopi pisan iki. Ya wis. Cepetan wis. Aku yo tang plesetan katene kesel pisan. Oke, OTW, heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya wis, heeh. Wah, cocok. Positif dolan iki meneh wis. Rencana iki munggah iki. Hawa dingin. Mari kene teko Pak Rino wis. Ndang mari nang kana tanggungan beres. Menit cek iso jalan ambek Mimi. Cair iki.
Pak Palung iki rek. Saiki dina Rebo. Meneh Kamis, Jumat, Sabtu. Cuk nang tretes iki, guys. Positif cair. Pak Palung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk RT. Monggo. Aduh, ya opo Pak Alum. Dengaran kok sepi Pak, ijenan ta men? Iya. Mimi Ziaro sahut ya mbok dolen mau. Durung teko-teko sian. Oh, mangkane kok sepi Pak Alum, biasa rame. Aku sampean telepon Mang Moro koyo ndredeg ngono Pak Alum. Waduh. Ambek mlaku iki Mang cair iki rupane. Drodok-drodok barang. Lha menes periksa ta kesehatan sampean. Cair iki wis sik tak hitung dulu. Duh, tipe nanti bisa nem. Siap no QRIS sampean, Mbak? Opo keris ya? Opo keris ya? Gak tau apa. Opo sih Pak Alum? QRIS, Pak. Lu sing ngomong keris ya sopo? Wong aku gak sakti ya. Wis, tak hitung iki wis totalane wis. Nah, wis iki. Kamu delok. Kamu hitung pas apa gak? Iki yo. Oke Pak Alum masuk wis. Ya. Siap napine sampean? Kayak biasa ya Pak ya. Oh iya wis. Iya. Siap no QRIS sampean? Loh, kris apa mana sih Pak? Barcode iku lho. Ya Allah, barcode ta. Iya. Oh, mau ngoket mau aku kris opo sih kris sih? Gak paham aku Pak lek barcode terus. Sampean kapan tau paham, Pak? Hah? Yo kan wong lawas ini Pak. Iya wis, ayo iki. Ya masuk ya. Wow. Ngene iki lho. Wis malam minggu ono rencana Pak lho. Nanti sampean. Lho, yo anak muda rek. Wah, sampean iki wis tuwek. Loh. Tuwek lak wongnya Pak lho. Iya, sampean kok kelopo. Tambah tuwek tambah kesanten nih. Opo Pak lho. Mau taek Pak lho. Apus penting cair. Halo. Ya opo ya ini? Mang telepon aku ngejak opo sampean iki? Sing kena men guyon ta ya opo iki? Oh iya, lali aku. Nah, Tak siap nang kopi nih sih ya. Oke, boleh. Aduh, rewel temen kamu situ iki. Yo, ya opo Pak Lum? Ngerepoti yo gak bendino, Pak. Opo iki, Gus? Pak RT kene mari penggawean tak bayar-bayaran. Salah rokok kare siji. Yo pemane Bu, tanggal tuwek dinikmati ae. Botol. Mesti keblowol. Makan logo kene ae ngono ae kok dodok barang di kono. Ini. Pasti lah janji. Kecebur Bu. Makanya takut logo kene kono ono ae logo kene. Cek ablowo. Ini ngenteni kopi ambek rokok. Pak. Mari ngene nang di mana sampean katene? Ya. Mari ngene. Golek arek, Pak. Kowe sampean kekno iku ya ne ya. Iya. Iya, wis. Enak arek pirang-pirang dino takon ae. Sakano aku sing korupsi kan. Aku sing ngomong. Durung mudhun rek teko Pak Alo. Tenang. Kok korupsi ta, Pak? Ngawur. Bu, apes terus. Cik. Walah. Aduh, wis. Wis pokoke ndang kekno nggo arek-arek iku cek gak grundel. Iku Iya, mau kan Pak. cek apa gande kira korupsi mau. Ambil Iya. kopi sik, kopi Oke, sik. iya. Gorengane. Cek cheers sik rek. Oh, sip. Demi kelancaran bisnis awak dhewe. Oke, meneh-meneh lho ono maneh. Tak jak arek. Oke, siap. Enak Pak Lum. Wis salam nang kok nang arek wis yo. Iya wis. Cocok kerjane. Bose dhewe wonge yo cocok wisan, seneng harapane. Gak ono masalah Pak. Aman wis. Ben ono maneh tak jak wis arek wis. Iya. Dadi sak tim ambek sampean ya. Salam nang arek wis. Ya wis, Pun berarti ngomong nang arek. Aku tak golek ya arek sih. Ndang tak kekno saken Walum. Nek kayak malam mingguan meneh iki lho. Oke. Ya wis lek ngono ya. Suwun Walum ya. Terima kasih, terima Ya kasih. wis. Balik Walum ya. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Andi arek yo. Di pos kono, delok rono wis. Loh, gak ono nanti arek yo. Oh, di kono wali. Nanti arek luru iku rek. Oh, iku opo? Rokaci. Kalau tanggal tuwek, ando tuwek mana? Apes kau nih. Aja di kalender gak ono tanggal apes. Pasin kabeh lho. Aduh. Loh, ayo ku bayar jus. Waduh, titik terang. Tunggu. Aku nggawa berita apik rek. Siap. Ya, Cocok ya. gini Pak. Sini batu. Yang ini nom-noman itu. Kon lapo dek gini, Bang? Biasa, ngenteni kabar gembira iki. Ini kabar gembira. Ngenteni kabar gembira. Bahas ini, Bu. Mau keblok. Betul taunya. Keblok lho niki lho cemplung got. Lapo kon? Oh iya, kalau kawin mau udah kono nyosok. Wah, Yo paling kena kabar gembira iki berarti. Kabar gembira iki, apa kabar gembira ya? Mang yo. Aku ditelepon Pak Alung. Iya. Redeg aku, Bu. Terus, Duh, ngopo Pak Alung? Telepon mau. Kok kok nang omahe? Waduh. cocok berarti. Iya, wandok pisan. Terus mari ngono dibayar rek penggawean awak dhewe. Wah, kabar gembira temenan lah ini. Masalahe Wah, nih. iya. Masalah iki bayare ndek iku, ndek barcode. Terus apa iki terus? Padha ndak nyekel duwike iki. Wah, Ngono lho. Rokok ya wis kari iki tok. Lah lah iya. iya iku. Nang ATM ae Pak RT lek ngono. Jepin sik mari nang ATM Mbak RT. Ku bagi dek kene. Tanteni kene. Ngono ta? Ya apa? Apa kok nek butuh ae njaluk nang aku. Foto pun. Pak enak. Gak enak yo. Gak enak. Mau jeke wis Kon tanteni kene. Butuh duit ta? Temen Foto nih sampai keceglong ini. rokok ae sampai joinan. Nom-noman opo? Gak duwe duit blas ini. Podho yo ancane. Padha nome. Podho nome. Iya, podho ya opo niki yo iki wis. Berarti aku njogo sik yo. Iya, Iya siap. Pak RT. Ono aja nanti lho, Bu. Tanteni kene apa ya apa lagi? Hah? Tanteni kene apa ya apa? Iya, kok aku golek nang di mana? Aku mang muter-muter rek golek Oh kok. iya, siap. Ayo, siap. Berarti kok aku tak njogok sik. Mari ku ngau balik rene mana Iya, ya. sip. Oke, sip yo. Siap. Oke wis. Laksanakan. Ojo nanti lho. Oke. Akhirnya Cair. Alami gua di guys. 2,000 years later. Nanti Pak RT gak toko-toko. ayo. Lu setengah jam kan. Ini jamu. Kok zaman aku? Kok juga zaman, Cuk. Desit kon. Pak RT di sini gak toko-toko rek. Nanti Pak RT iki. Lagi. Lah, aing ki. Hei, tutup kabeh rek. Sing cedek nek kene iki rusak. Kalah-kalahan Pak RT. Lah iya. Oh, iso rusak sih Pak RT. Lah iya. Dapat no ATM mau. Burung rokokan wis. Duh, ya apa ya? Gak eru aku. Mang aku rono kan antri. Tibake padha balik kabeh wis, lah gak kenek. Sing ndek cedeke atiku. Lah ya apa maneh timbangane rono-rono, Bu aku mlaku kon. Wah, perasaane yo lek nggo sepeda motor, iso nang pusat kono. Opo iki terus? Terus nasib iki opo Pak RT? Lah iya. Burung mangan on. Tewas kabar pagi ya. Anu rokok mana yo? Iya. Apa Pak RT? Si Jion. Ngecer di Pak yo. Lah iya. Ngecer. Aku njaluk nang arek emang, Bu. Padha ndak duwe duwike. Kate ngecer opo sing digawe? Oh, bubar. Mangane ya opo RT? Ngene wis kok lek perkara mangan yo nang Bu Ita. Ngomong wis, apa cari Pak Rino? Jepin rokok ibu. Kene. Cuk, Apa jus?
Anu mana le? Apa sih? Apa tes ya? Yo. Aja lali lho. Lek luwe nango sapa iku jenenge? Widayo. Yo. Mangan wis, mangan ngombe es. Pokoke lek ditakoni, "Bayar yo apa iki?" Apa jare Pak Rino? Temen yo. Temen yo. Yo, meneh wis meneh yo, meneh. Yo. Oke Ya wis. wis. Sip. Aku tak mulai wis yo. Siap. Ya wis, heeh. Terima kasih. Ojo bengi-bengi lho rek, akeh setan lho. Yo. Dan itu Mayan wis. Doinan maneh wis. Yo. joinan mana? Apa pos? Oh, mulai jaro parkir bisa cek adoe melaku pipi ditelepon nak nyambung iki pisan gowo payung gak udan kok umi dipedes aku maline. Oh, cek adoe melaku iki kesel aku melaku cek adoe ngene iki. Oh, iki kok buka yo. Ono wonge tagak iki ditelepon nak ngreken iki. Lho kan, anjene turu kok karo kene kesel kok iki abot mlaku tadi. Pipi. Tangi. Kon iki dadi ditelepon jegidek HP iki. Oh, aku kok kemi dibedes iki kok kene. Ayo tangi. Lawang ku lho kok iso dibuka. Wong itu turu di teras kon iku. Ngawur ae. Oh. Turun aku ngantuk aku. Mari rapo ae iki. Lo dayo ta. Mari hitung-hitungan bayaran sampai Pak Rino mau. Ayo jepit niku, aku abot nggawa oleh-oleh iku. Beneran lu aku. Oh. Karo kene kesel dare. Gak direken wong telepon iki dare. Ojo lali pagere ditutup iki. Oh iya. Tuh, wes. Oh, wan iki cek abote mi. Yo akeh wis. Wah, Kesel ta? kesel perasaane aku tok. Anjir wes ayo. Ya. Jane meneh-meneh ku tutupen lawang iku. Ngantuk. Sepertinya janda, alis lancip rambut pirang merah menyala. Ku ajak bicara, dianya mengaku janda anak dua. Sialan merah, ternyata statusnya masih